wis tak enteni lho iki mau. Iki dipangan dhisik lho, Bu. Oh, iki. Keren binang. Senenganmu kok Kakang. Yo aku yo matur nuwun. Ini lho, coba. Dipangan dhisik sampeyan iki mesti luwe lho Kakang. Yo mestine luwe. Iki mesake sampeyan nek luwe lho. Lem. Aku kowe saka ngomong mau wis mangan wareg kok Kang. Wis wareg. Sampe kene lho, Mbak. Piye to Kang, semune kaya ana wigati sing arep cuk kandhake kelawan aku lho. Yo pancen bener kowe iki mau yo wis tak enteni. Aku kok enteni nang kene lho. Ora ndak Arep-arep. Oh, wis arep-arep Pak. Lah ya nggonku mlaku nganti kesandung-sandung iki mau arep-arep. Aku iki arep duweni bojo, aku seneng bocah wadon, bocah wedok. Jebul sampean iki wis duweni pacangan. Kuwi bener. Arep duweni bojo. Heeh. Aku yo melu seneng lho Kang. Melu seneng. Oh iya. Nanging aku yo ditepungke to Kang. Bocah wadon Piye iki to? sing kok tresnani. Pengen ngerti. Iya to? Ora liya mung kowe dhewe Mbak. Aku seneng karo kowe. Aku yo kaget bareng sampean iki kon nggawa wadon sing kok tresnani jebul malah aku. Apa yo sampean lali Kakang Senggono? Lali Ana ing Pertapan Giriwarna kene antarane murid lan murid ora dikeparengake padha bebojoan Kakang. Nanging gene apa sampean iki kepengin nerak kewaler Kakang? Iki saka rasa tresnaku Ora, Kakang. karo kowe kok. Aku wedi mengkone yen to bobo iki mangerteni. Gelem ya. Ora Kakang. Ning kene ora ana bapa rasa wedi. Aja kok bacotke tumindakmu kuwi Bomba, Kakang. ayo. Mbak. Beneran kucung. Arep ngancani aku golek rencana. Ora, wal saka kuwi. Iya ana wigati sing kudu tak yakak keran kowe. Ning ngopo Kakang? Ning ana magepokane karo wong wadi ana ing Pertapan Giriwarna. Dadak nganggo wadi barang lho. Iya, wong kalebu waler jan. Hah? Wong waler ana ing Giriwarna. Coba genahno. Ngene ya. Heeh. Aku tak blok. Cetane aku seneng kowe kucung. Edan kowe. Hah? Kok edan kowe jangkep nalarku. Iki cakep kok kok seneng karo aku. Lah kene apa aku ora bisa ngapusi rasa lho kucung. Aku mau Kakang. Kucung! Kucung! Boyo tulungono aku Kakang, aku doyak-oyak karo Kakang Srenggono iki lho. Kowe diluput apa? Aku arep dipek bojo. Edan. Lah iya, aku wis kandha yen aku kuwi ora bisa nampa katresnane. Oh, yang beri warna ke murid podo murid ku ento susah. Sian. Aku terang. Jare ngono ya aku wis duweni pacangan, ikian bocah lanang sing tak tresnani kok Kakang. Apa? Sampean dhewe. Siapa? Lho, Kakang Sadono. Ya. Ngapa to? Aku doyak-oyak karo Kakang Lanjang Suram ki lho. Lapa? Aku arep dipek bojo. Edan kabeh bocah-bocah iki. Lah iya to, arepe piye wong jeneng wong seneng ki ora kena dipeksa to Kakang. Ha iya. Ayo. Awa, Aku pilih mbok pek bojo ae Kakang. kowe gendeng padha ae. Kakang!
Mas Agus Panja apa Mas Agus sapa? Nek Mas Agus Panja, Mas Agus Son itu sae. Sae ya. Nggih sae. Terus sing bujung Ini kene iki jeneng Agus iki pirang-pirang. Agus Kepruk ya ana, Agus Son ya ana. Agus ning kene tak hitung ana sak losen. nggih. Pun beres. Kok beres iki ngerti Betari Dewi apa durung? Nika jenengan sinten? Aku Dewi Sri. Dewi Sri. Betari ku Betari panggonane sing apa? mapan ana ing Salendra Bawana. Nggih. Terus saiki aku mudhun ana ing Marcapada. Nggih. Dewi Sri wae. Pun hasil kajate nggih. Lah terus wangsulanku piye iki? Lah rene wong lunat. Pun beres jenengan mriki sinten sing bujung? Betari Dewi Sri. Apa kowe? Wan jelajikan ning kene. Aku Badok Basu. Badok Basu arep lha apa kowe? Goleki Dewi Sri. Dewi Sri nek wis ketemu ora bapakno. Tak boyongane ribet pirang tak peh bojo. Mbok pek bojo, apa kowe rung duwe bojo? Aku durung duweni bojo. Eh. Tengil sapa jenengmu? Nggih niku wau. Jenengmu inggih niku wau. Nggih tengil niku wau jeneng kula. Apane sing tengil-tengil? Sampeyan goleki dhewe ah. Kok goleki dhewe kok bingungke. Niki sing goleki sampean niki nggih. Mbok Dewi ngerti kowe jeneng aran? Pripun? Betari Dewi Sri. Pripun? Betari Dewi Sri kowe ngerti? Derek montore Ngerti? rusak. Ayo ulungke aku. Mboten tak paringno. Sampeyan arep mboyong Dewi Sri wonten pitukane. Pitukune apa, Ngil? Langkono wangkene tengil-tengil. Kowe batang nyang kene bakal tak langkai. Perang ah. Kowe apa iso perang? Mbet kowe perang sih apa aku sih, Mbet? Dereng datang montore. Tak kuampleng. Coba tutupno Badok Basu. Nah aku mbatut sapa sing dadi pepalang? Dadi pepalangku ya aku utawa iki. Iki sapa? Joko Tani. Joko Tani kanca rawangmu. Iya, Ngendi pawongane? iki. Glegen. Iya mangan bothong nek telur. Aku Joko Tani. Kowe jeneng aran Ono Joko apa? Tani. Bothong urang. Entek piro? Telung. Sapa? Telung tom. Telung tom yo wong iki lho. Mulane iki ora ngantek Telu deket aku. iki. Aku icip-icip entek 5 pijo. Pun setan terumahan. Apa bener kowe jeneng aran Joko Aku Tani? Joko Tani. Hei Joko Tani. Sumu Ono iki Badok Basu. pancen aku goleki kan Betari Dewi Sri. Kowe sumingkira nak pancen kowe welas asih karo aku. Yen pancen kowe kepengin mboyong Betari Dewi Sri kena. Waton bisa nglangkai wangkene bocah iki. Man. Tentokno, Man. Wah, Pak. Kangelan. Kowe Kewani apa ora? Bet, Nah, ya. mungkin